Jadi sedulur, ini dulu pada zamannya eranya ini sebagai tempat pembakaran jenazah ya, karena ditemukan abu. Ini kali sinten nggih. Kali Sekar Kedaton. Nyai Sekar Kedaton. Jadi sedulur, dia mengatasnamakan Nyai Sekar Kedaton. Dengan yang bertempat tinggal di mana, Nyai? Oh, yang ada di sana. Durga Panjalu. Sekarang lihat toko, dia seperti membawa nggak tahu kawan atau apa. Itu seperti air. Seperti Sedulur Nogo Panjalu yang berbahagia, berjumpa lagi dengan kami, tim Mas Kumabang Nogo Panjalu. Kali ini, tim Mas Kumabang Nogo Panjalu mendapatkan sebuah informasi tentang keberadaan suatu tempat yang mempunyai legenda dan mitos-mitos tertentu. Dan tempat tersebut berjuluk Situs Tondo Wongso yang terletak di Kabupaten Daerah Kediri, Jawa Timur. Dan banyak tersirat mitos-mitos tertentu tentang keberadaan suatu tempat tersebut dan dijadikan sebagai tempat cagar budaya. Dan di area tersebut adalah tempat pembakaran mayat di era Kerajaan Mataram kuno. Dan apa saja yang akan kita dapatkan, tetap ikuti penelusuran kami, Mas Kumabang Nogo Panjalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Durga Panjalu, jumpa lagi dengan kami, tim Mas Kumabang Nogo Panjalu. Kali ini kita berada di daerah Kabupaten Kediri ya, tepatnya di situs Tondo Wongso. Kita akan mencoba untuk menguak misteri apa yang ada yang di lokasi tersebut. Dan tetap ikuti penelusuran kami, Mas Kumabang Nogo Panjalu. Durga Panjalu, kita coba untuk tanya jawab ya pada Bapak Juru Kunci yang ada di lokasi tersebut. Mari. Ini Pak. Tapi kita cari nih. Nah, weh. Pakai ini kamera. Ini ki. Apa jauh? Takon macam. Taknya ke lampu. Ini Bapak kemarin sinten nggih? Kula Salim. Salim. Anu jenengan juru kunci mriki nggih, Pak? Nggih, juru kunci situs Tondo Wongso. Asal mulane ditemune niki pripun, Pak? Awal mulane niki tanah
ingkang produksi tanaman ya, terus digali dados tanah uruk. Digali dipunduti dados tanah uruk. Tetapi manggihaken struktur ingkang wonten mriku wau. Ingkang arupi pagar kalih gapura niku wau. Oh niku. Berarti niku ditungi candi nggih. Nggih, niki candi. Candi Pemujaan peninggalan saking Mataram kuno. era Mataram kuno. Era Mataram kuno. Lah teng mriki niku apa nek ngarani penampakan cara anu enten Nggih, sak ngertos kula lho nggih. nggih. Sak ngertos kula niku penampakan ingkang wonten mriki niku ingkang pertama kula nganu wonten iki tiang setri. Tiang setri ingkang wonten pojok sebelah pinggine candi niku. Terus ingkang mriku nggih ngoten nggih setri tiang. Itu berpakaian kados ngono niku. Enak kerajaan Nggih. kebenan ngoten nggih. Terus ingkang tengah mriki niku pernah muncul niku tiang jalan. Ingkang teng tengah mriku nggih. Nggih, rasukane warnane merah wektu niku. Yange nginggil, tapi mboten terlalu lemu ngoten nginggil. Terus beto tombak Anu kados berarti prajurit. Nggih. Terus penjaga Nggih. Terus ingkang manggih malih sampune kula ndamel bubuk niku teng mriku wonten tiyang nah kados rasane kados jenengan ngeten iki yang wageng rambutnya panjang ngoten niku manggih ping kalih niku wektu niku teng pas teng bubuk sing ndamel Jenengan nggih mriku. nggih bubuk sing ler niki lho Nggih. niku Tengah sing wau ngidul. teng mriku terus lebih niku nggih namung niku ingkang kula ngertosi ingkang manggih Mbok bilih ngapunten wonten wejangan-wejangan keng niku wau. saking mriku Nggih. mboten wonten Gunane kuwi. swara ingkang sampun kula mirengaken ngeten teng mriki niku wektu niku suarane Bu Baladah niku pernah wonten mriki ngeten niku Pernah singgah ngoten nggih. nggih Pasaran. nggih duka pernah singgah napa pripun ngoten Manggen. pernah mriki Daerah iki yo. Lah niki sejarah kegunaane watu niki damel napa nggih? Rinten Panggenan era apa? kerajaan niku. niki termasuk percandian tempat pemujaan wektu niku ingkang kula ngertosi nggih niki kan kula rumiyin tumut gali tumut ngeramut waktu niku trumut jagi nggih artane waktu niku wonten candi niku tengah candi niku kotak persegi niku lebete awu kalih angus cemeng ngoten. Oh, berarti damel pembakaran zaman kerajaan. Berarti Saking dinas dereng wonten mastani niku napa tapi sing jelas niku tempat candi pemujaan. Hindung. pembakaran. Nggih, teng mriki aliran Hindu Buddha. Oh Hindu Buddha. Nggih. Hindu kuno kan nek mati dibakar. Nggih. Terus napa malih? Kados penampakan enten mboten? Nggih niku kados ingkang kula sanjangaken niku Oh. penampakan ingkang sampun kepanggih. Sak ngertos kula niku, tapi lek tiang-tiang sanjang kan kathah ngoten. Nggih. Tiang mriki enten sing terus tiang mancing niku kepanggih pas teng niku iki ngejungkep sing seng niki Anu pernah ganggu napa mboten? mboten pernah. Mboten. Rumiyin lek sing teng niku sing teng ler niki niku waune dapuran pring kok Oh, nggih. ketel ngoten ta. Nggih. Waktu kula tasih ngramut niki pertama ngresi niki. Dan kula tilem kula kan teng mriku awale. Terus dalu niku nah, terus pindah mriki niki riyen enten wite waru wageng ngoten. Niku nek kula tilem mriko niku sering-sering disebuli, sering-sering sikil kula dibatak ngoten niku. Tapi jailah. dereng nate semerep kula wujute. Sing semerep malah tiang-tiang niku. Nggih namung ngoten niku mboten kok ganggu napa mboten. Niki ngapunten lho napa didamel wisata religi ngoten niku. Kadang Nggih. tamu keng Nggih. luar kota nggih. Niki termasuk- Kata ingkang dugi nggih. Nggih. Niki tamu ingkang paling tebih sing selama kula mandu Manggen. wonten mriki nggih. Niku saking Medan. Yang paling Oh Medan. nggih.
ingkang langsung saking mriki. Nek tamu-tamu sing biasa niku kados tamu lokal nggih. Paling penduduk setempat mriki. Saking Trenggalek, Oh, Ponorogo, Tulung ya, Agung, tepi-tepi. Madura, Sidoarjo, Surabaya, Di luar kota. tamune rata-rata kathah sing saking ngoten niku tamu-tamu napa namine Napa ngapunten? tamu ingkang dateng mriki krana napa krana ngimpi rata-rata. Oh, Jadi disukani beling lah. Nggih sukani beling akhirnya tebih-tebih saking Solo mriku niku mriki kula tanggeti dalam pundi kula Solo. Kok saged kanggih mriki kok saged semrep mriki. Kula nganu Pak, mimpi disanjangi kalih yang kula niku ken madosi tandha wangsa. Mboten benten ingkang saking winginane saking anu pundi Bojonegoro. Niku saking Bojonegoro niku tiyange kan mantan DPR kalih sing sedri niku mantan lurah ngoten nggih. Menawi nggih keadaan posisi jatuh nggih niku. Nggih. Niku mriki dalu ngoten iki mriki niku namung acara sekedap ngoten terus 1 minggu malih terus mriki malih acara jamu teng mriki acara agung niku ngantos dinten dalu niku. nggih Niku ngapunten. nggih awale ngimpi ngoten niku nggih. Lah mlebetipun teng wisata mriki napa khusus, Mbah? Ibaratipun ndamel rasukane napa ndamel selendang napa ndamel kemben ngoten mboten nggih. Dan Umum nggih. teng mriki niku terkadang kan kathah napa nggih komunitas utawi Oh, kepercayaan Nggih, nggih. ingkang gadah grup kados jenengan ngeten iki lho. nggih. Niku wonten ingkang saking papar kalih kilen lepen niku pendak mriki tapi gantose pakaian teng mriki. Niku biasane jalere tiang kalih mengke setrine niku tiang 7 ngoten niku biasane. Niku mengke kan dipacaki kados Nggih, nggih. kembenan Kemben. dayang-dayang ngoten niku lho. Nggih. Ben lek malam suro napa-napa teng mriki ngenten nyadran. Nggih. Mriki lek malam suro Ah, niku enten acara napa? nggih padose sing ngentenaken namung desa tok. desa. Iki mboten. Desa tempat mriki nggih. Nggih terutama saking kepala desa. Di kasarane kados bersih desa ngoten nggih. Boten. Nggih semacam bersih desa. Cara enten tiyang mriki gadah damel napa-napa nyadran teng mriki napa mboten? Nggih lek biasane lek tiang-tiang ngoten niku mengke ngengken kula ngken napa niku sesajene nika kan beto mriki. Nah, berarti kan cara gadah damel kan ibaratnya teng mriki apa larane? Izin lah. Nggih nyadran. Informasi lek mriki niku leluhure ingkang pernah wonten mriki. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, cekap. Pak, saged nunjukne lokasine, Pak. Lokasi ingkang mriku. Tadi Oh monggo. iki lokasi. Kenal napa? Bener bener. Pemandangan Makopan Bali. Jadi Lur, kita menuju ke lokasi untuk menjelaskan satu persatu lokasi tersebut. Mari. Wonten iki wonten hargane jiwa tabel kawal. Terus yang mriki niku perwara niku wonten niku rumiyin wonten lembu andini. Jadi di sini tempat lokasinya Nggih teng mriki. Sinten, Mbah? Lembu andini. Lembu Andini. Terus ingkang mriki niku Dewa Surya kalih Dewa Chandra niku. Dewa Surya dan Dewa Chandra. Niki pas niki.
Enggak, bukan. Niki perwara pendamping, niki wonten iki rumiyin Arca Yoni kondisi. Jadi di sini tempat Arca, Arca ada Arca Ioni ya, dua pendamping. Perwara pendamping. apa-apa. Lur, lokasinya seperti ini. Ini candi induk. Jadi ini candi induk, Lur. Candi induk. Ya. Ini pintunya saking mriki. Oh, jadi pintunya saking begini, Pak. Rumiyin teng mriki dipanggihaken Arca Dirga wonten mriki. Oh, ada Arca juga. Terus Arcanya temu di, Pak? Teng museum sak menika. Oh, teng Trawulan, Mboten mriki lho, Oh. Pagung iki. teng Pagu. Jadi dulu ada Arca Dewi Durga, Lur. Sekarang sudah ada di museum. Terus ini agungnya candi ngantos nika ya. Nika agungnya candi. Nika ngantos mriku nika penggaliannya dereng mantep njenengan. Nah nika. Jadi masih ada penggalian lagi, Dur ya, untuk mencari. Jadi ini sebenarnya luas sekali ya lokasi itu. Tapi masih belum semuanya ini. Nika wonten tembok belakang. Sampai sana ya. Oh gini. Terus tengah dapur ini wonten tempat khusus. Ini ada tentang lain wonten iki. Sampun dipendet, Pak. Kedua ya dibetatang itu. Jadi di sini dulu di bawah sini temukan Arca dengan jumlah 6 ya. Semua sudah dibawa ke museum. Jadi candi induknya niki, Pak. Nggih. Candi induk. Terus fungsine niki napa, Pak? Candi induk niki sebagai apa? Candi induk ini tempat pemujaan. Tempat pemujaan ingkang tujuanipun ini semacam kremasi. Semacam kremasi niku tempat kemungkinan nggih kula mboten mungkin niki tempat pembakaran apa ngoten mboten ngertos. Awas. Nggih. Masalahnya waktu niku kula sing gali niki kan ngandhape semacam awu kalih napa niku angus. Nah niki lho cemeng ngeten niki lho. Oh, niki. Terus ngandhape niki lebet riyen niku awu. Tahu. Nggih, awu. Jadi sedulur ini dulu pada zamannya eranya ini sebagai tempat pembakaran jenazah ya. mungkin. Nah, diperkenalkan sebagai tempat pembakaran jenazah karena ditemukan abu. Di abu, Semacam abu kayu. semacam abu kayu juga yang bekasnya sudah menghitam ya sekarang. Nggih. Terus pundi melih, Pak niki? Niki sampun cekat teng mriki niki ingkang lek sing teng mriko nika pun anu piyambak. Kita Gapura ingkang rumiyin saderenge dipanggih niki kan dipanggih mriko riyen. Oh, Ngoten. Dadose teng mriko niku wonten napa nggih? Semacam puing-puing arca ingkang sampun rusak. Ajur. Rumiyin enten arca niku cuma rusak. Jadi mboten terdata. jadi berarti niki sien dipindah mriki. Mboten. Sing gapurane sing saking Ora mriki. tetep teng mriko. Oh, Tetep teng mriko. Mungkin saged ditingali. Kali ningali luasane iki niki. dulu aja lu. Kita menuju ke Gapura pintu masuknya ya. Itu lokasinya ada di sana. Mari.
Mene. Ini temboke pembatas saking candi. Ini tembok batas. Ini tembok itu terus niku gapurane masuk candi. Ngantos ganteng niku. Kesarain gitu. Jadi masih banyak lubang-lubang seperti ini. Sebenarnya ini galian Saya enten napa bangunane ngeten. karena masih belum semuanya ya diketemukan. Jadi seperti ini. Ini seperti pondasi-pondasinya candi ya. Belum diketemukan ya. Karena masih pembangunannya masih belum selesai nih, penggaliannya juga ya. Mari. Sak mene, Pak. Ayo. Sak gandeng ya. Tutup. Tutup jangan. Awas kamera. Kejelungup nanti. Jadi lokasinya sangat luas sekali ya. Itu pembatasnya sampai dari sana, ujung sana. Jadi sampai sana dan kita menuju ke Gapura. Menuju Gapura. Gapura niku ya. Gapura wonten anu rally kayak ngantep. Jadi Zur, ini Gapura ya, Gapura pintu masuk ya. Niki enten tangga, anak tangga mriko mandhap nika. Niki nggih anak tangga mriko. Terus bentuk saking Gapura niki tengah jeng iki. Niki bentuk rally. Berarti lah niki digali, niki sik saged minggah Pak ya. Nah, niki lek digali lebat rumiyin ingkang pun digali niki. Niki digali dalam kedalaman 6 meter. 6 meter. 6 meter niku madosi napa pondasi niki. Pondasi ini tembok niki kan tembok niki. Nah, niki tembok ngantos niku ngantos cukup niki. Niki digali 6 meter. Madosi napa pondasi ini. Ngantek sak pira jerone pondasine. Ternyata pondasi belum diketemukan. Belum diketemukan ya. Dalam kedalaman Kedalaman 6 meter itu pasti dari diketemukan ya. dereng. Jadi Zur, ini dulu pernah digali sampai kedalaman 6 meter itu belum diketemukan ya. Pondasi. Titiknya pondasi itu kedalaman berapa belum diketemukan. Lampu. Kamera itu tak perlu. Mbah niki mengke cara disukani kenang-kenangan nggih asal dipendhet nggih. Nggih, pokoke ngoten niku wau. Pesen kula pokoke barang niku mpun dipeksa, misale memang diparingaken monggo. Oh, ngoten nggih. Jadi Zur, Makanya kita mungkin dipaksa bisa merusak suatu bangunan atau merusak suatu tempat ya, kados pohon sampai roboh. Nggih. di Zur, kita sudah mendapatkan izin dari Bapak Juru ya. Alhamdulillah ya. Dan bentar lagi kita lanjutkan untuk mediumisasi ya.
untuk menggali cerita yang ada di sini dari versi penunggu makhluk yang ada di sini. Jadi tetap ikuti penelusuran kami, Mas Kumabang Nogo Panjalu. Sudah Panjalu, kita coba untuk melakukan mediumisasi ya, untuk bertanya-tanya pada makhluk yang ada di lokasi yang ada di sini. Mari. Kamera, ini dulu. Dah, monggo. Masih tangkap. Pak, gini. Monggo. Baik. Pak Wadah. Ini. Tadi banter Pak. Rahayu yang rahayu. Derek tangkat yang ingkang manggen wonten ler niku sinten asmane? Teng ganteng ler. Yang wedok kuwi. Nggih. Belum saya Mbah. Jenengan paling asma sinten? Jenengan asmane sinten? Soco. Mbah. Jadi sedulur beliau mengatasnamakan Soco Lawang. Soco Lawang. Yang menunggu yang datang mriki nggih, Mbah? Datang tengah niku nggih. Monggo. Saderenge ngapunten Mbah, saderenge ditemakaken apa niku? Candi. Saderenge ditemakaken candi napa jenengan sampun manggen teng mriki, Mbah? Sampun. Di Mataram Sinambang.
Jenengan ingkang manggen wonten candi niku napa ingkang manggen wonten petane candi niku? Manggen. Manggen. Yang kita manggen. Matur nuwun ya nggih. Monggo boleh-boleh. Pak Heri, monggo. Pesan-pesannya Pak. Pesan-pesan. Mbah nyuwun sewu. Pesan-pesan. Benjing nomere pinten sing arep metu? 45 rolas. Nggih matur nuwun Mbah nggih. Sampun mboten mawon. Apa kasih anten ingkang dipangutaken, Mbah? Monggo. Pak Heri. Nuntune Pak Heri. Arep takok mesti di mare. Opo? Ojo mbok YouTube ya. Sampun. Kelihatannya masih belum cukup ya. Untuk pertanyaannya ini kita coba untuk masukkan makhluk lainnya lagi ya, karena kelihatannya saya masih belum menemukan satu jawaban. Kita keluarkan dulu. Dulur Panjel, saya coba untuk bertawasul dulu untuk masuk ke dalam dan mengetahui dan minta izin pada makhluk penuh yang ada di sini. Sorry Pak, itu ya bocoran. Ini kali ini. Assalamualaikum. Rahayu, rahayu.
Rahayu. Niki kalian sinten nggih? Kalian Nyai Sekar Kedaton. Nyai Sekar Kedaton. Jadi dur beliau mengatasnamakan Nyai Sekar Kedaton. Jenengan yang bertempat tinggal di mana, Nyai? Oh, yang ada di sana jadi. Nggih, ngapunten Nyai, asalipun saking napa kerajaan? Saking kerajaan pundi? Mataram kuno. Nggih. Jadi beliau dari era kerajaan Mataram kuno. Lah, sak derengipun ditemokaken teng mriki niku riyen niku tempat napa menika Nyai? Oh, tambah pembakaran ya. Kamera agak mendekat soalnya biar. Jadusnya sebagai tempat pembakaran mayat. Iya. Nggih napa ngapunten Nyai, ingkang tamu-tamu pengen sowan teng mriki nggih napa damel sajen-sajen ngoten niku napa dos pundi? Iya, ada nek bawa. Datang persembahan nggih. Iya. Terus tujuannya napa, Nyai? Makin selamat. Oh. Jadi dulur banyak yang datang dan mereka punya tujuan masing-masing ya. Ada yang mencari keselamatan, terus napa melih, Nyai? Pendudukan napa pripun? Sing golek pacar enek gak, Nyai? Oh. Pados bojo. Wonten. Mbah. Enek. Apa melih? Jadi punya tujuan masing-masing nggih, Nyai. Iya. Intinipun nggih niku wau, Mbak. Mbak Nyai. Mbah, badhe tangklet monggo. Monggo. Bae monggo. Niku wau nek-nekipun. Pak Iri. Monggo. Jenengan pengen tambah bojo napa? Bae monggo. Rahayu nih. Jenengan sinten? Nyai Sekar Kedaton. Teng mriki niku kathah sing setri nggih sing nenggo teng mriki. Iya. Nggih. Teng mriki pernah napa mboten Nyai damel perguruan napa pripun? Enggak tahu. Mboten nate nggih. Wontene arca durga wonten mriki niku sinten ingkang muja wonten mriki rumiyin? Ya itu kan ora kerajaan. Ya, Mataram kuno. Wonten kelompok napa mboten wonten mriki? Oh, pembesar kerajaan. Prajurit-prajuritnya ada. Ya, Wonten prajurit wonten mriki. Prajurit putri napa dalet? Nggih, Nyai. iya. Kathah niku. Kebanyakan wedok. Putri Jayabaya pernah teng mriki nih betul. Mboten pernah. Terakhir niku kerajaan pundi ingkang ginakaken candi niku? Sing mriki damel jabatan ngoten nggih katanya. Iya, Sing njaluk sugih. Jadi dengan tujuan masing-masing ya. iya. Mbah, monggo. Napa? Badhe unek-unekipun jenengan sampun sana kemari. Namun cekap. Jadi
Monggo. Ampun. Dulur. Jadi cukup ya kita mediumisasi ini. Kita akhiri mediumisasi pada malam hari ini karena dia sudah cukup. Benar. Ampun, Mbah. Ini semua sudah cukup. Kasihan ya. Dia mengatasnamakan Nyai Sekar Kedaton. Dengan badhe keluar piyambak napa kula keluarkan? Iya, Pak. Bagus. Durga Panjalu, saya melihat sosok ya, dia terbang seperti membawa nggak tahu ya apa cawan atau apa itu seperti air, itu seperti berkeliling. Jadi kita coba untuk ambil sponsor tersebut ya, dan doakan saja Durga Panjalu ya, itu rezeki kita berhasil ya alhamdulillah. Jika tidak berhasil ya sudah, berarti bukan rezeki kita.
banyu. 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 Godong. Tandanya. Sudah godong. Godong sembujul. Tangannya dia kau. Panas. Jadi dulurku panjang, ini ya katakan tadi ya, seperti cawan. Ini kan saya cawan, tahu ini ya. Ya. Jadi sosok tersebut seperti menuangkan sesuatu ya, dia terbang. Ini ya, alhamdulillah ya, mungkin ini rezeki kita. Dulurku Panjalu, karena waktu sudah menjelang pagi ya, sudah menunjukkan setengah 3 pagi, kita akhiri acara pada malam hari ini dan alhamdulillah kita diberikan mungkin untuk sebuah kenang-kenangan ya, nggak tahu tadi apa, beberapa benda-benda. Dan sampai jumpa di episode kami berikutnya dan tidak lupa salam Saku Demit.